Sore-sore padang bulan. Gayeng Mas Mio. Wajan. Tenan. Getuk. Heeh. Asale Tokmu nong. bathukmu sing nonong. Yen rong mungir. Irungku sing bangir. Yen bemu pis. Lambeku sing tipis. Lah nek litmu reng. Apa kuwi? Apa kuwi? Mosok ra iso. Kulitmu sing ireng ya ta? Oh iya, iya. arek muni ngono kok angel men to lah. Nek ngene, tumunyong ngono piye? Mo. Lah nyapa? Lho ora usah dionekne kabeh wong-wong wis ngerti kok ya. Jadi yo nyadari ya. Sowana nggone Mak Cange Yulimbuk wis ngaturke. Siap, Kang Mas. Wilujeng dalu konjuk. Ah, kae. Sugeng dalu Mbak Limbuk kalian Gucange. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lalam. Sehat nggih. Alhamdulillah barakallah sehat. Alhamdulillah kula puji-pujiaken mugi-mugi panjenengan tansah sehat. Amin. Lah nggih, Mas Mio. Waras. Rung patek. Lah iya jare mau sameng-ameng nyawa. Modelmu. Lah jare mau malaikat wis ning ngarepku wae ngono. Malaikat nang ngarep terus aku metu mburi. Lah niki mau pun meh budal lho Mbak Limbo. Aja ngawur. Maksudku budal katawan nek murene. Oh iya. Mbok kira budal nyandi sirmu. Terus anu nek bojoku dadi rondo kuwi arep ngesir bojoku ngono. Wale jeruk minum jeruk nek bojomu dadi rondo. Ya wong iki seneng to wong awak bojomu ora dadi rondo awak seneng lho. Tak suweki ra iku. Menika sowan wonten Bulu nggih Mbak Limbo. Bulu lor. Bulu lor menika wonten dalemipun Pak Esmonanto sekarang Ibu Tuti. Pak Esmonanto kalian Bu Tuti. Kang Nggih. Mas matur sembah nuwun Bapak Ibu nggih. Menika sampun ngaturi Pak Manto sak rombongan mboten kata lumpen menika bintang batang tamu kok bingung kok. BT. Disingkatkan BT. Tak lumpen menika batang tamu. Asmio. Nun. Batange rumah. Isi ugi. Sapa sing ngomong ambune Remason? Bintang tamu lho Bu ambune Remason ya sik bengi iki lha nggih. Aku ya ono ya ini ya agek bengi iki lho. Iso ambumu iso pe. Kene ni iso ora kena jak mikir. Ora sing penting iki. Tetembangan lelagon. Nggih. Niku panyunan tasih kathah, Pak. Oh, tasih kata lho Wah. matur ya. Kuwates sanget lho Mbak Limbo ingkang mirsani menika Nggih, mobile alhamdulillah. wonten sedasa ewu. Lho, oh ngaten. Nggih. Nggih, Ojo lah alhamdulillah. ngantos. Kok ono barang lho Mas. Weh. Terus ketambahan iki ning anu live streaming iki Live streaming. enek-enek 20 yuta wong Mas. Sing mirsani. Iki mbok apa mbok kira live streaming ngono? Lha piye to? Lha iki wong bakulan HP kok. Lah sak menten kathahe lho Mbak Limbo. Dijejer tak Pak niki bakulan HP. Aduh, janu kayak banget so. Wah, semene banget.
Mbak Lala wonten panyuwunan menika saking Bapak Marikun saking Lor Beji Poko. Nggih. Menika pepunden kula ugi mirsani dalu menika. Nggih, menika Nggih, idep-idep dangu mboten mirsani ringgit lah dalu menika berkahi keparang rawuh. Oh, ije. Nggih, nyuwun caping gunung dipun jengklengaken. Caping gunung jenggleng iki Nggih. nek dipangan karo Rika Sumeo iki ora tedas. Dipangan wong loro. Nah, tenan karo bojo nom Ya, ditimbali. Meo dadi bojone Boleh. Rika ya Allah. Ingat. Go beras pangan. Pangan kirek. Sego beras endi? Wis go beras lah niki. Kirike. Ngawur. Lah nyapa? Koyok roti dicampur cet. Terus Rotine endi? Rotine endi? Di Sate. Ya monggo Mbak Rika. Disepoti, Jo. Ayo, sepot. Sing wedok Tuh, tak, ayu tak, kaya tak. sembodra. Lah kok sing lanang kaya luwang. Apa jale sepote? Eh, Lah kok teko sing nuthuk. apa tuh Mas iki judulnya Mas apa enak Mas? Ngene. Napa niki sepote Mas? Hah? Terantung. Terangtung. Kowe marah mitne to. Heeh. Ku tak terang tak lho kuwi judule. Oh, alah judulnya niku. Heeh. Lah jare adone ki terantung. Lah iki. Oh, nek iki kan rantung nek serampat kae kudune judule tak blong. Ya. Lah ya tenan Mas. Jadi iki garapane Mandura lho. Kang Ya Mas. tenan ya kaceke Siti antara Mandura karo wong gendeng. Lho ya ora to Lho Mas. mosok oleh gendeng apik-apik kok judule rantung. Lah timbangane mumet lah mikir ya ngger terang. Terangtung kok penak. Nduk, Eh, ayo rantung. Yo, hey. Piye coba Bojoku ra dipraktekne menak. piye mau? Bojoku rame Lah nak. terus sermu. Iki lho rame nak. Masa ora menak? Rame nak. Lah terus nek ora ya. menak piye? Ya Anu akeh ki lho, iki bar tak go tau bras nih ngono ki lho. Oh, alah. Mak jus ngono ki lho Heeh, jenenge oh, apa? iya, iya, iya. suntikne. Nah, kuwi lho. Sik to, ora menak mbahmu. Awake sing ora penak, ora Lah, kok ngono kuwi bojone lho. sing ora penak. Oh, alah, dari kaki yo Bocah. gendeng lah tak kira ora menak nggo napa. Wes meh digawa mulih lala iki kok. Lah, opak tak nggih denden pitik. Lumayan. Aja nek- dienggo dandan pitik. Lah, piye? iku. Gawane ning mburi omah kan Terus? terus lele to kae. Heeh. Lah pecelana ndase pakakno. Waduh, penak yo ngono iki ring menake ring. Heeh. Lah nek ndasku dipeceli, lah sesuk lek ku raup piye? Kanggo ndas liyane no. Urung garing. Wah dicemplung ning kolam kok raup. Mbuyus blutut. Rik, Piye kuwi? piye to? Mbak Limbok kula iki tak penasaran to kula Heeh, iki. piye. Oh, Rika lho ayune kaya ngene, kaya midodari lewat dipangan luwak iki piye ngoten lho Niku enten ceritane. Ceritane piye? Kula kan lah asli Palembang to ya. Waduh, tenan kuwi? Selatan. Aduh, nggih. ya ya. Nah, Mas Mio niki riyen teng Jakarta. Weh. Di Gula Mentah wonten Sri Mulat. Wah, Akhirnya iya, kita iya. ketemu di Jakarta. Oh. Lah terus arek iki terlonte-lonte di sana. Oh. Terlunta-lunta to. Oh, lah niku lho nek Jakarta kan dadi to Pak Dadi Manto. oh iya ya. Dadi ngono ya Terus tak ceritane. sawang-sawang ki kok manis ngono lho. Terus tak pek bojo. Ya. Ceritane ki ngono. Rika iki ketoke motone keculak kaya ngono. Oh ngono manis to Rik. Biarin ya Bang nggih. Cara aku sing mangan kok tak blonyoki fotone Mas iki kok tenan. Iya. Tak Sing ndi? Niki tak tuhi. Sing ndi ayo. Iki lho tak tuhi fotone Mas Bowo tenan. Iya. Ra ngerti bawa gitu. Nah, Wonge ganteng, ganteng anteng. lho, anteng. Lah iki lho gendeng. Kok iso? Mas.
Wong biasane meneng ganteng-ganteng lu gendeng. Wong tolah, tenang. tolah. Gendeng Rita aku terima kuwi timbang iki ya Allah. Biarin ya Bang ya. Dulu kita ketemu di Jakarta. Ya Allah Rita, Iya. kamu juga sayang sama Mio. Bahasane to Jakarta. Bang. Nyak gimana? Nyak gimana? Minyak sudah saya goreng. Minyak ki minyak toh. Nyak iki kok digoreng lho. Minyak. Nyak ki mboke ngono lho. Oh alah, di rumah. Oh, ketok. Babe gimana? Babe sudah saya beleh. Babe Babi. ki bapak lho. Loh, dudu babi. Kowe ki elek ning pekok ya antingmu. Nek kabeh malang plumpuk ning awakmu lho. Lah jarine babi. Babe. Oh, babi. Bang. Empok gimana empok? Kok disile Wahyudi itu loh. Lho iki kok yo nyilempok tuh Wahyudi bareng iki. Wahyudi yang bawa tadi buat ngompo genset. Kuwi udu Piye? kompok ki mbak. Apa kuwi? Lah, biasanya kok Kompok. aku ora tahu Jakarta, nyuwun sewu lho, aku ki asline Cina. Lho. Cina raine abang ireng. Cina nunggoni selep-selepe kobong. Oh, terus kebaduk selepan dadi monyong. Mereka caping gunung Caping gunung, panjenengan. Saya tak lamane. Yo, Rika ende Iso bojo. kaya diesel. Mas bawa rene yang Mas tak lapin. Rene mau ganti lapi-lala mau. Nggih. Kene Mas. Dayane ndek bojo ngono kaya ndek bojo dhewe. Ganteng jan manis Mas. Mas bawa rene iki. Lah, ingin ya. Mas bawa. Asline padine gantel ae nggih ngukur ngene. Kowe ditenono wae. Ayo Mas bawa. Wong Mio kaya ngono lho Rika kok sabare rang yo keringet. Pripun to Mbak Lala iki delok entah bojoku ki lho lha manis. Pipimu Mas. Halo. Anu gawakno cutik ngono lho, Wak. Mas Bawa kan wonge halus to Mas. Nek wong akeh ngene iki kok nek dhewe ora ngono. Ora ngono kuwi. kuwi, wong halus kok. Sanggite halus kok. Nek dhewe tenan Mas kaya entek lho Mas. Ya. Ya Wak rene lho, Wak. Nek wong akeh isin ngono kuwi. Ora ngerti kowe iki. Wong ki ora seneng wedok. Lho lah terus Senengane lanang. Mas Bawa ki ora Jawa basa ngene iki Mas basane lain. oh bahasa iki. Nah iki lho. Ngono kuwi lho. Heeh, senengane. Nah iki lho. Soale ora iso. Aku dhewe yo ora mudeng. Caping gunung ayo. Caping gunung. Saben bengi. Kok ngono? Mas. Yo bojomu Rika ning aku yo nyilih. Oh alah, Jenglengen ngono. entrane iki mbok wek karo mbokno. Heeh. Iya. Apa entek? Entek dah. Dintekne yo. Wis to, mari-mari engko. Sik genjleng kono sik piye? Ayo, mari-mari. Aksine kaya apa lek genjleng kono? Saben bengi. Loh. Lah, Ya ora ngono. Larase sepiro? Saben bengi. Ojo kaya banci to. Lu tak elokne gajah-gajahan. yo dilapin nang nyari kan. Ini untune klomoh terus makane tak lapi. Lah tra modele bojomu ngono ora kok. Kenal untune kakum lambe lho kon ra oleh klopo. Ngene iki nek ra dilapi dilewer. Ya penasaran mergo kuwi lho Kak. Mergo untune lek liyane Apa? Pripun untune? penasaran mergo untune. Aku penasaran untukmu ki asli apa ora? Asli. Asli. Tak kira nek pasar. Masa asli? Lho Weles. tenan lho. Ya bae tak Bar iki yoga gentenan sitok-sitok. Yo, ngatek yo, gaduk-gaduk. Lah terae aku kan penasaran untukmu ki asli apa tutukan apa pasangan. Kok wadeg tenan to? Lah Wani e. Wani. Ayo. darah muda kabeh lho. piye? Gayamu arep nantang awakmu ijen Kowe kok loro. disliding pisan. Ani Lah, nah. Mio. Kanca pengrawit pancen ngancam karo kowe kuwi tidak mau. lah napa? Mio kok teko pateni. Kapan matimu bojomu tak Yo, mbok paten yo dices neh.
Ada nih aku. Ayo. Yo, genjlengan. Mbok wek iki genjlengan kaya apa? Saben beng aku kudu kuwi. Lah aku madhep mriki kleru mripate rene. Lah kok kono mencep. Kayak lambemu nek mencep ya. Tapi ombo nggonku. Mio. Toke kaya padha pengen dijenggleng lho Mio. Iki guyu wae. Sik to meneng dilu. Iki lho ketok iki lho sing keliro mencep iki lho. Engko tak musuhke engko. Nyawang konang yuk Ora kene bayar ora Mas. nyolot Ora rokoke Sik digawe peraturan ae sik nih. Piye aturane? iki kan urung bodo sepakat to Urung ngene kesepakatan. ndang kaya padatane ngono lho Oh lah kan lali to. Piye kesepakatannya piye? Kesepakatane piye? nuwun sewu Mak Jange Piye? jenengan sing dados juri Ya, jenglengan kabeh nabuh manut sing joget. manut sing joget. Nek kleru totoane rokok saudil. Heeh. Manut Terus sing joget, Mas. Nah, lek bener. nek bener bener. mboten napa-napa. Yo genti kuwi. Ora adil no. Nah iki pagelaran ora adil lho. Aja nganti adil. Wis ngurusi Tekan wong ndi? ngeyel iki delalah. Yen memajang mong karo janur. Rene to. Nah, ndok maju. Madhep Rono. Rono, balik. Mas, wotot lho wis. Endi? Ngatasi ora? Lah iki wis poel iki. Gendang to suwine ra. Iya. Ya, nyuwun sewu lho Pak Manto. Ya, piye? Anu sindene jenengan sing setunggal niki napa anu ciri? Ya diperiksa dhewe. Mimike papat. Di So ciri ngerti. siji loro ya ta loro. Arep ya. Madhep ora telu papat. Mimi ya. Kuwi Iki kuno ya. Kuno. oh tak kira lek mimi. Modele padha. Oh lah ora iso bedane ngono ae. Suwi men. Kondi Ya ampun. mong karo janur. Kuning. Yuk, out. Ora nabuh, rokok kabeh lho ora nabuh. Mio, iso apa ora? Mio. Kudu padha lho. Ayo aku basa lho. Tulindanda. Terus piye to masalah njaluk piye to? Jelenge iki lho Oh, kapan? jelek Mas, jelek. Jelek. Lha ora ngono ki kandhan ono. Dah dulu dandang tuh jleng ngono. Lah yo, kok iki ora ana suwe terus ngene iki modele merongos ngene kok e. Yuk. Jelek. Yalah yo ngapura. Mas, aduh, Piye to? Lah piye to Aduh. piye? maksudnya ngene lho. Heeh, piye maksude? Ben yoga ki nek kompak ku lak kabeh padha tepuk tangan. Oh, tepuk tangan Mas. Ya Allah, nek kok dagelan seleh, aneh ra madenane. Tepuk tangan Mas. Yo. Yo. Hei. Mutong. Dapat toh. Yo. Yo. Bojomu mutong lho. Wis elek tambah lelek kok ayune. Lah ta, nang nesu nyoro kaya coro. Lah iya, nek nesu lambemu modele ngono. Hei. Hei. Lah kamu kari kancane. Nek nesu ngono to. Lah piye njalukmu piye? Jalukmu piye? Piye? Yo jan. Piye? Tabu. Oh, Ditabuh bareng. Nggih. Jadi kenah nih. Nah, Perintahnya harus Bareng jelas. Mas, bareng. Tabuhe Eh, ditutuke bareng. Apa diangkat bareng?
ditabuhne bareng. Oh, ditabuhne bareng. Ya. Ya. Hmm. Yo. Iya. Yuk, bareng Mas. Bareng. Lah. Woi, Piye to? Piye? kowe iki wayangan apa ngoyak maling? Rumangsamu ki Lah, piye ngono? jarene ditabuh bareng. Kok ora Rumangsamu ki piye? Kok angel Ladonane kamu kok angel masuk kaya ngono. Ya. terus piye jaluke? Wong kok angel ditut. Ngono kuwi lho. Awak nek pire. Pani ora? Walat iki. Apa? Kembang wae dubelah Gusti Allah pangeran. Apa kuwi? Cara ndi? Do saking medunten. Oh, tadi medunda. Biro mangsani sampuna di beda diti ku tameng aja ke apa tanya. Iso tenan iso. Beton gunung. Dan. Rene. Hey. Rene. Kok beda? Kowe nek tiba aku mesti ngono iki nyapon. Tani ya. Heeh. Lho lek kono iso setel lho. Mesti kok ngono ki nyapon ngono lho. Nah. Mi. Wah, metu breme. Ayo tole tangile aja ngisinke bapak. Lah ngono lho Le. Lah ngono lho. Ke tanding ngono ke. Tanding ngono ke. Alah turun neh. Madhep lala malah turu. Medeni bocah kowe iki kok. Keri dhewe lho dene. Dani bocah. Ayo, Ya ndang bacana. Ndang. kowe sing nyanyi. Eh. Pacitan Ayo. sambi. Jan, ra umum Mas Meo. Engko ning kowe neh bocahku wedi. Yo nek ono bocahmu tinggalen nek wayah melu aku. Duh, lah. Eh, Terus piye? lah piye nek bocahmu wedi? Bocahmu aja kok kewerite. Modelmu rodok rubahan. Lah piye? Si Kon rodok piye? mbois, Lah kon piye to, Koyo Mas? baby pis. Lah ntrai ngene lho. Cakmu wedi ta? Enggak. Elah cakmu elek wedi bene. Alah kowe ngletakan. Ora seneng aku karo bocahmu tolong tak pateni. Lho kok dipateni. Kowe mbok saduk. Ndang. Nah ya. Kembang wae. Panas. Panas sudah. Yo. Ngentane Mas. Jawa Timuran. Jawa Timuran. Yo. Gotong
murup dhewe saiki jaman wis Jajal. Ora usah kanggo gamelan dadi sing genah. niki Iya, lha grebeken gamelan kok gamelane gamelan mening. Jajal, nek garingan. Kayak apa, Mas? Bojoku seneng cetek geni, disebuli genine mati wae, dikipasi genine mati dhewe, bareng bojoku ndodok genine murup dhewe. Kok iso? Nyapa lho, Mas? Wong dikipasi mati lho. Kan dikipasi ngono mati, terus disebul, yo malah mati, bareng ndodok mak bupan. Aku ning apane ngono kuwi? Boh mesti nenek sing nyebul. Kompresor. Sing Ya, mencep lanjut. kan lho. Nadyan wadon sarapa Kumandang suarane. Jagonge sak keringet-keringet. Walik den gendeng. Nggih. Walik Lah sing bener piye? kringete sak grontol-grontol. Nah, kuwi lho. Sekali bisa
kasih matur nuwun.